dolan nang kene. Sing kenapa? Sing kenapa? Bos kok gak ketok, nek itu ngaleh langsung. Bar aku dhewe iki lah. Nek wis balik. Nek aku wis mlayu rono. Metu. Wis mlayu metu. Tetep karo sing kene. Oh, gak ketok yo Nan, aku yo gak iso nganu yo Nan. Piye buka yo gak ngerti. Nanti. Iki Anita apa nanti? Jujur ke siapa Anita apa nanti? Anita. Anak apa? Anita. Anita Rono. Iki siapa? Anita Rono. Iki siapa? Aku netting Anit. Kaya kembar aku. Nanti kaya kembar. Awakmu udah kembaran. Kaya kembar. Sik, nanti akar tekon. Sing nek kene mau sapa? Sing awakmu kerja lagi mau sapa? Udah dhisik iki. Jeneng kene. Sik nek kene, golekne kok tak lebone. Bukane dalan, bukan dalan tak lebone. Aku pengen mau. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Subhanallah. Allah. Siapa lagi? Siapa lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa lagi? Iki aku ning kene. Akar tekan. Kok siapa jenengmu siapa aslimu? Asal sono kan? Asal sono. Rasa takon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya muslim, bisa jawab kan tuan. Tis yo. Akar tekan. Awakmu mlebu kene ya? Sing akan sapa? Mlebu dhewe nek sing akan. Akar tekan. Mediamu apa nek kene? Akar takon manggonmu nek ndi ngene? Nyapa? Nyapa? Nyata. Iki ben mati. Ayo melaku. Iki ben mati. Asal sono. Rasa ngerti kowe. Awak muslim ora? Awak muslim ora? Muslim ora? Muslim ora? Iki ben mati. Pengen kamu. Iki ben mati. Ayo melaku. Ayo melaku. Ayo melaku. Mantap rene. Ih, karep aku ayo melaku. Kalah. Kalah. Melaku ayo. Ayo melaku. Allah Akbar. Ayo Anita, bagi aku. Anita, bagi aku ade, bagi aku. Iki arep dikomong aku. Ora, yakin putus gak apa. Arep dikomong. Gone ndi? Gone ndi? Ning sumber kono. Iki mau ngaji iki mau iku. Iya. Iki sik aku rasa. Aku ada nanti cipo. Wong
Anita, ya Allah, Nita. Nita, jangan tinggalin aku, Nita. Aku Nita. Macam ini. Nanti rumah aku. Jadi mama aja siapa sini? Aja Pangestu. Saya kira di sini kan apa? Anita di kamu. Itu aja Pangestu. Anita, aku Nita nih. Mana saya aja Pangestu tak tarik. Anita, jangan tinggal aku, Nita. Tinggalin aku. Nanti ruangan bukan itu. Aja Pangestu tak tarik. Assalamualaikum Allah. Siapa ini? Allah. Mana sih? Kitchen aja ya. Saya nggak pergi. Siapa siapa? Saya nggak pergi ke Willow. Nang gini. Iki lo saya nggak pergi. Oh kak, saya nggak pergi iki lo. Siapa Pak Yati? Dipergi. Aku Pak udah Yati? punya Yati. Eh? Aku dipergi Pak Yati. Iki dipergi aku udah punya Yati. Saya aku jelas. Awakmu siapa iki? Aku Haji Pangestu, Deben pernah Oh, iki Aja Pangestu. Mana Aja Pangestu senangis? Aduh. Apa kaya tuh? Rene. Aja Pangestu. Rene. Awakmu nyapa kok metu? Aku nggak deket kono. Sing geret sapa? Ya sene sumur kuwi. Lah sing sumber gitu kowe to. Cucu. Lah Aja Pangestu manggon nang ndi aslimu? Sing dipergi Pak Yati. Aku kaget Oh, gak manggon nang ndi? dicikir. Nek sikile sapa? Iki Lah wong nek sing manggon kene kapan? hati wong tahun iki dipergi Pak Yati. Iki sikilmu loro. Iso Mana terus sih? tak kene. Oh. Aku bener gak iso iki kuat. Ya wis ngono sik. Dibantu karo neta meneti. Aja Pangestu. Rumana sik. Rumana sik. Kamu wis loro. Aku wis mulane takut. Kepone aku arep takut doang aku. Meneng sik tak tampanani sikilmu. Dipergi takut meneng. kuwi. Meneng Karo sik. kono kae. Aja Pangestu. Iya. Rumana aku. Meneng. Meneng sik tak tampanani sikilmu. Asyhadu an la ilaha illallah. Subhanallah. Allah. Iki aku mlebu rene ora kabeh. Aku ora kabeh tak ben ngerti ati ben crita. Iki tanganmu kenapa? Iki yo loro. Loro ngono. Iki yo loro kabeh. Sik tak tambahan sik. Sikilmu wis mari iki. Sekali. Meneng sik. Asyhadu an la ilaha illallah.
Wis mari kabeh. Aji pangestu. Nggih. Awak kademen. Aku bercemplung sumur. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun. Astagfirullahaladzim. Matur suwun. Saiki ngene, Aji pangestu. Nggih. Mari dhewe ngobrol karo aku apa takon. Nggih. Sing ning sikile mak ati iki sapa sih? Iki sapa? Sing ning sumur kuwi mulane tak kon ngaji kabeh, tak kon nganu Al-Qur'an bareng ora mempan Al-Qur'ane, tak kon nang jipuk. Sing ning sumur iki jahat. Ya elah. Jahat ya Awakmu Raka. kenal sapa jenenge sapa? Aku gak ngerti. Sopo? Ning sumur kene iki. Minggir. Aku keluar lebih ki. Hah? Sing kono kae wis dijipuk to. Wis gak neng. Guys gak eneng, aku cek kelelep aku ora iso tangi dhewe Iki tak tapi saiki wis aman kan awakmu? Aku ki jane ki ya Aji pangestu, tak kon setengah sadar ben iso cerita. Aji pangestu rumah aku. Iki sene kene iki berarti vokalis sene kono gak? Iya, aku arep keret. Putu-putu arep digowo aku ki gak oleh. Tak jak kuwi kan. Wis meneng sik. Iki ndek perjanjian, sing anek perjanjian sapa iki? Gak. Kene berarti urusane karo kono tok. Iya. Yo jak. Anu niki kaget aku. Iya, Terus tak baru ngomong sik. kuwi. Aku tak bantu dukno. Iya tak bantu ya Allah ya Rabbi ya Allah Akbar subhanallah la haula wala quwata illa billah ya Allah wangi ono coba cipok nyawane ya Allah coba cipok nyawane astagfirullahaladzim ya Allah aku berdoa sama ya coba cipok ya Allah tolong aku ya Allah Allah ya Astagfirullahaladzim. Allah. Turun ya Allah. Nyawani suci Tuhan. Allah, matur nuwun. Ya Allah, matur nuwun. Allah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Aji pangestu. Rumah aku. Isi ora sene kono. Isi ora. Senjata isi buka. Wasilah. Wis kene. Wis Alhamdulillah. penjara. Aku nangis aku mikir arep dicipuk. Lha iki aku arep tekon asal usule kok arep dijukuk ki. Ya aku kaget terus kono melok kaget melok aku. Terus aku kon ngawi, aku ora iso. Kon mlebu kono moh. Aji pangestu. Apa kan aku. Sing ning iki apa ki sing iki? Kowe ngono. Iki gone iblis mau. Iya. Iki apa wujud iki? Iku ngejur iki apa? Ngajur kuwi. Carane apa? Nding kene tak karo neti kuwi kembar. Kuwi kembar kuwi. Anak edine kuwi. Anak edine kuwi. Kuwi adik. Anak edine kuwi. Aji pangestu. Anak edine iki. Berarti neta karo neti Anak edang. pecah kembar. Iya, aku bolak-balik diingin anakku ngomong mbek Atik ning kono. Atik tak kon jawab dhewe ning kono. Wong iso ngendhalekno wesan. Aji pangestu. Aji pangestu. Rasa nangis. Rasa nangis. Rasa Tapi nangis. yang ngesakno endang. Endang kuwi Endang ngono. sapa? Adik kuwi Udah manggone. Pun mboten enten. mati. Mereka arep digowo kuwi. Ora iso. Al-Qur'ane bareng yo ngono. Loro ning kono. Ning kono. Endang. Yo, iki Apa Atik kau? ngerti ya. Kok nek Atik ngomong aja mek seneni. Aji pangestu ruang aku. Yo, aku nanti sih. Nek Atik ngerti aja mek seneni. Iki setengah-setengah Atik, setengah-setengah aku. Atik wis tak kandhani. Bolak-balik sampe rene sing ngerti. Oke, aku tekon sik saiki tok. Saiki tok. Endang. Aku tekon.
Arep wae endang wis sempurna to. Alhamdulillah wis mek bantu ki gawe kabeh. Bareng ki mau. Oh, iya. Berarti ki mau ditahan karo iblis mau. Iya. Alhamdulillah wis kabeh aku nangis ae iki cek nangis mergo aku ngesano keluargane iki arep dicipok kabeh. Lapar tekone, aji pangestu. Lah awakmu maune manggonmu nang ndi? Aku gak ngerti wong yo piye gak ngerti kuwi yo. Aku melok iki. Sejalarane kaget dipleki. Pak iki, aku melok iki. Lah nek kepleki awakmu nanti nek keplekan. Aku turu ning baone iki. Baone bojone iki. Heeh, keplekan. Tapi kowe nek atik cerita ngojo mbek Senin. Oke. Atik bola-bola wis tak ngono. Iki atik setengah-setengah. Saiki ngene, aji pangestu. Awang kan wis tak tambani wis mari kabeh. Iya. Saiki aku tulung dibantu. Carane ngejur iki nganggo apa? Ayo kaya bola. Ayo melo. Ayo wong lur. Sapa? Kuwi karo kae. Kae sapa sing kono? Bojone iki karo kuwi. Bojone iki karo bojone atik. Ayo bareng-bareng. Ngangkat sing kene iki. Iya. Jalokan ku dhisik ngono. Bareng-bareng. Berarti bapak ete. Karo kuwi. Heeh. Berarti ngangkat nang kene iki. Iya. Ayo bareng-bareng. Ngelelek nemen. Karo Nah, fotone aja. Oh, ayo wis kasah gak apa. Anu ngene, aji pangestu. yo kok kene ra gak apa-apa wae. Pak iki lagi ngomong putune. Iya, kuwi malane anak endang melok kuwi kabeh. Melok sapa? Melok bocah loro iki. Oh. Dilindungi kabeh. Berarti neta karo nete melok ning anak ete. Kabeh wong loro kuwi. Mulane sing kuat Eti ki setengah-setengah sadar ana sing ngerti. Oh. Eti sing ngerti ya. Iki so doa. Rotok maju sithik. Iki so tapi wong gak kuat. Ayo nare. Bantu ya bukan syahadat 4 kali. Yo Al-Fatihah kok langsung selawat Nabi ya. Heeh. Syahadat 4 kali Al-Fatihah kok langsung. Ojo di lemah. Ayo ben kayak ngomong kayak. Ben bae sing ngomong. Ya, apa ya? Nah, syahadat 4 kali Al-Fatihah langsung selawat Nabi ya. Ayo. Ya, yes, Ayo. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Ayo ngaku kuasa Allah. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ayo. Allah bersih. Bersih. Allah. Bersih, mata kabeh. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allah. Allah. Bersih. Subhanallah. Allah. Berkecil. Allah.
Aja pangestu. Isih pura. Mesin isih pura. Saiki. Karek sidine kene kita. Saiki. Karek dipete kabeh. Iki isih pura ki isine. Wis karek dipete kabeh. Wis kene. Alhamdulillah wis saiki karek dipete. Sing kene ki apa wis kene kabeh. Iki cek dicakar iki. Sing nyakar mak iblis mau sapa iki? Allah. Wes. Engko nek entik cerita aja disleli. Pesenku siji tok kuwi. Aja pangestu sing sikil siji iki apa aja pangestu. Ki apa ki? Ki apa iki siapa ki? Aduh. Rumit. Iki tunggale iki tunggale iblis mau. Rumit tuh. Iki ketok ora ki. Apa wujud iki? Ireng iki. Ireng. Rumit. Terus dibantu doa terus asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu la ilaha illallah. Ayo. Asyhadu la ilaha illallah. Asyhadu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan ya kan. Menjalkan subhanallah. Kali harus ada. Allah. Oh, cuci kau di depan ya. Subhanallah. Allah. Bersih. Allah. Allah. Bersih. Anjir. Allah. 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 Aja pangestu. Isih ora kisne kene. Alhamdulillah sidik. Kalau sidik tok. Alhamdulillah. Bersih. Subhanallah. Allah. Sabar. Sini kene wis resik aja pangestu sini enggak. Alhamdulillah wis sabar. Yo kok tak omongno sek. Kok diomongno ya Tik, sabar. Iki tak demek sik loro ki apa ki? Iki sing ora ki sini iki. Ireng ki lho. Tak buka. Subhanallah. Wis kene. Karep bekas iki. Kok nang laut selatan saya aku. Ojo dikuah iki anake. Lagi kok anak endang. Oh iya wis. Kena edang ning kene. Kembar. Ngene ya, ngene. Ini kena kabeh. Iki dudune tanati kan. Kena kabeh. Iki. Sementara ini tanati kulo enggon sik. Andinge kono sik. Santakun. Aja pangestu. Iki isih enak berarti. Ini tanah itu enak kan? Biasanya kan ini apa kayak sekarang itu sini sikil kayak apa? Aja pangestu. Pilak dulu. Hah? Kamar ini. Nanti sini. Gue nanduk kamar. Mana saya? Allah.
tambah akeh. Kalau nanduk, kamu nanduk. Tak cedak ben krungu suarane. Tak pasang anu lali aku nek masang iki lagi tak jajal sore mau. Oh, engko nek engko apa tak kon sampean kok nek wis metu tak pondokne ya. Heeh. Aja kan tekone. Sene ala Mariam kabeh sene prasna munggah. Dadi resik ya, beres sisik iki. Kata apa? Oh, kakak tekan iblis mau jelas ini apa? Oke, ini aja pas itu kan betul ngerti. Wujud aslinya mau iblis mau apa? Kurang kuat tapi. Iki tak tumek cek krasa lara ki apa iki? Iki lho. Iki apa tak tumek cek krasa lara? Apa ki wujude? Gak kerti kon. Aji pangestu rokone aku. Saiki kok ora sok gosek rokone ya? Sak sing loro ora semua. Apa? Wis tak oseh. Oh iki yo tak kotak tak dicek nek ngono apa? Ya wis ndak tasik jose suwe tak ya. Iya tak tambah. Wis mah aku tak nyumet rokok. Aja malah kowe. Enggak. Anu kecene nek HP-ne. Gocek iki. HP-ne. HP-ne kecene. Tanjung Aja rokok. malah kowe rek. Arep Alah gak oleh rokok dhisik. Iki kayak iki. Kayak iki. ya yo ki lho rokok. Kamerane kok reket lek. Ora, aku ki ora. Ngerti kowe tok kon rokok yo koyo. Kamerane reket. Kamerane. Oh. Ayo nanti rokok lek. Oh, iki bolak-balik di dari ati iso kok gak iso. Aji pangestu rokone aku. Wong kan duwe kemampuan dhewe-dhewe. Paham saya. Nek ora aku tak jadi Oh, aku gak maksa. Kiki tak kon dudowi. Ora gelem ngomong, ngono lho. Tak kon dudowi, neng ndi nggone tak kon dudowi. Nek aku mau tak kira sing aji pangestu iki sing nang sumur kono mau. Aku diganduli. Wis gaduli. Yo kuwi kek gede. Sing nang sumur mau. Iya, gede. Tapi saya wis resik kan wis bersih kan. Wes. Tunggale kowe ngerti ning omahmu? Etik mek kon ning omahmu. Ndek men. Lah kuwi tunggale kuwi. Etik nek kono krasa kuat, pinter. Lah, kabeh ning ngene iki dikon ngono. Kon melok rene kabeh keh. Ning kono tunggale kono kabeh. Lagi akar tekon, lagi kok nita karene tik melok nang sapa? Sek endang ku pek omong. Ning kene endang to. Adek iki to ayu, koyo kuwi. Mbuh. Koyo kuwi. Koyo kuwi. Awake koyo kuwi ning kene ndang.
Ora mlebu ning kono apa? Nesu wonge kuwi, nesonan. Mbake dinesoni. Wis diomongi apik-apik karo mbake. Aku ki mlok niki ki yo tak kondangi wangi kok malah nesu mlotot ya mbake lho. Bocah ki mlotot ae. Dikone wangi kok. Kate kan. Lendang tak arep mlebu nek perlu apa. Yo ngesakno anak iki wis dikai jeneng to. Heeh. Yo alhamdulillah wis dikai jeneng. Kono njaluk dikai jeneng melok ati. Sing neta karo nete. Heeh. Lah endange arep mlebu mak apa? Gak iso ben diomong ati mergo ki adikku tersayang. Iya. Kono nangis ning kene. Endange. Adikku tersayang dicium-cium. Ayo nangis. Adikku adik dicium-cium karo Parija. Mulane kuwi tak kon sampe dhisik iki kusik. Endang arep ngomong ya. Mulane tak stop kabeh. Arep njipuk tak stop. Endang arep ngomong kan. Ya wis ben lebokno ben kan ben mlebu endang. Iya, ayo nduk mlebu ning ati. Bayuku. Awak kita kon diwangi lho bayuku. Aku ki wis duwe anak, tak kon ngomong kowe melok putu-putumu. Kok wis seneni ae iki piye to bayuku, bayu. Kowe ora nakal perkara dhewe, bebek cilik, anak kurung Jawa tak lebokno ning kono. Nita nete isik cilik anu ne. Terus teng kandung. Oh sing kandung. Iki lho mana. Dereng nate sampai lahir. Mun boten wonten sak. Meninggal ning jero. Ojo malah cek jungkok ning kene le, kowe jungkok ning kene. Kowe jungkok kene. Anu kene kabeh ra. Kepen ae. Bae pengen bodoh kae. Ya wong Ora, bojomu. Iki karo aku yo karo etik. Tak salurno kene ndang. Yo karo etik. Aku gak iso mlebu ndang, gak iso mlebu. Sing ngomong iki aku dikon nerokno nangis karo endang. Bayuku, aku mau nitip anakku mau ngening kene ben melo putu-putumu. Mesakno, kaya ngono mabuk, kaya ngono diseneni ae Etik. Etik ki Jawa, cuma gak iso delok peka. Bolak-balik Etik nangis kaya kuwi. Nesu kuwi aku nesu diseneni. Adikku juga diseneni ke adikku, mesakno. Endang akar takon. Neng awake Mbak Imu sing mari abot ki sapa? Iki tak kon nggawa anakku digeret kae. Kira-kira wis mau. Jadi minta kon kowe wae iki. Ngono lho. Lah kan akhirnya tumpuk-tumpuk ning awake anu awak. Ora, lah kan wis enek putu loro, ben melok loro kuwi, kembar kuwi. Iya, aku paham nek iki maksudku. Tapi nek sing awake Mak Maryam kayak Lah terus aku pek melok kowe gak iso ditarik saka kono, terus kon mlebu ning kene. Yo gara-gara nih mari. Jadi kono dukun ae. berarti aji pang setengah mesti manggone kene iki. Iya. Ya, iki berarti gonmu iki. Mulane ku. Iki ngerti, tapi ki emoh. Mergo iki ngono kok darani sok pinter. Iki tak kon Nah, cerita iki setengah etik le. Setengah bojomu. Aji pang setengah sing dhuwur sumur kuwi. Nek seneng jero. Please gak genah mau. Iki pinter. Tapi yo ora kuat. Aku etik wis marek cerita ning wong. Bingung. Mae ben mari pi. Bingung mulane ati digoblok ngomong akeh. Kuwi tak kon ben sadar sing Pak ini kuwi digoleki dukun ae. Etik mulane ngene aji pang itu kan kabeh mang wis kliwat. Kabeh mang kan kliwat saiki wis sing nangane kan aku. Yo makane tak uji kuwi. Wong sadar apa ora? Mesakno etik. Kaya ngendang lho ya Allah. Wong iki meteng kok malah dipateni wong. Indah. Adik. Kan teng Malang itu. Dipateni wong. Iki wis Ini malah. Iya, pelati teng Malang. Magelang. Magelang. Dia kan meninggalnya di paten Dijerut. Aku diceritani etik wis diceritani karo bojone adikmu.
mesti kayak Berarti cerita. orang kebuka selama ini. Hah? Nek endangnya meninggal ini kan Iki kebuka. sing mesti ceritani. Tapi gak wani omong ku darani kok etik. Dijiret. Aku wis pernah cerita etik pernah Mereka dengar. mantul kan. Dijiret perkara dhewe wong lanang arep mek iki wong emang mergo dia buka seneng. Ya? Makanya kan aku kayak rahasia apa kan wis tak WA to Dik Ben. Gak ngerti kan. Etik wis coba jadi yo bolak-balik etik nesu ngono ku ya aku yo endang. Ngesakno etik aja digoblokno kuwi golek dalan. Bingung lah berhubung. Ngerti nih. Etik ning pikirane wis tak kei kuwi tapi wong gak ada sing ngerti. Aku titip anakku mangan ben melok ning kene ben dolanan mulane anak etik adik-adik ae. Adik bu adik. Endang, akar tekon. Lah awakmu sing jiret kowe sapa? Gak ngerti mau seneng be aku. Kono, wong kono. Wong Magelang wong ndi? Kau ngene. Ya dirawat Apa tuh? nggak kebuka yang sesuai. Saya seneng karo endang wong Betrata. Saya seneng karo kamu wong Betrata. Iya pokoknya rai ngulos. Jiret aku pe kuwi. Lah jare pada Magelang. Iya, aku rapi pe kuwi dijiret murane aku nyampe Al-Qur'an kae. Nek kalau yu pas ning kono kan maledok kalau yu. Kayu. Aku repot. Kok Magelang kono mulai dari repot aku kayak ngono yang wis. Magelang wis hari ini Oh, wis loro. Nah, aku wis Akar tekon. Berarti awakmu tak jiret secara gaib kok. Oh, iki adekku ki jane menjowo tak kei rasa-rasa mamane gak ngene mergo ngesakno wong wedi ku nak ngerti antune Oh, motifnya tetep berarti mungkin ya iki seneng karo iki karo endang. Cilikane, Endang Tik. wis rapi wong Magelang. cilikane Aku nu gak trimo. Kono gak trimo. cilikane adik kuwi disaduk iki aku terus melok mlebu tapi kaktik urung sadar di cilik-cilikane iki disaduk aku terus mlebu ning etik lho wong wis dimong lho kok diseneni lho. Ya wis saiki ngene endang. Awakmu sing kejiret ki mau jek enek sing krasa lara apa ora awakmu? Hah? Hah? Taline isih ora? Ngene, aku ngene. Cek talene ngono Aku kuwi. ngene yo. Taline isih ora? Ijo aku jane. Etik ki setengah sadar yo, cuma seneni yo. Heeh. Ojo seneni. Setengah sadar etik. Yo ngerti kene. Endang, saiki ngene ya. Iki maksudku ya mungkin cukup sakmene ae sik keterangan aku sampe ke awakmu aku wis matur nuwun. Iya. Lah, aku kan iki mau jare nggone Aji Pangestu. Heeh, ya wis saiki Endang. Endang manut aku. Pesenmu anak sampean nyetak karo netik ben melu ning kene ya. Iya. Ben malah etik. Ning kene. Ben melu etik. Iya ning kene ben ngerti. Ben krungu swara sapa sing mlebu ning kene etik ben krungu. Oh, ya wis. Kok etik ben ngomong iki. Iya. Ben ngomong kuwi. Ben Ya krungu. wis saiki ngene Endang. Aja sampean langsung tak suwane tak sempurane langsung suwane penampungan ya. Iya. Ayo ikuti Aku aku. njaluk kuwi. Ya, ikuti aku. Anakku ben ning kene ben mulai etik ning kene. Ben krungu kok ben etik gak diseneni ben mari jan gak golek dukun. Iya, wis. Ya. Kon ben krasa etik nek opake golek dukun ben krasa sik. Ben krasa sik ya. Ben krasa sik. Kok etik ben krasa nek pak etik golek dukun. Ojo sampe omong ya, ojo sampe golek dukun. Iya. Solawatan angger nek krasa apa solawat. Etik ben krasa. Iya. Ya saiki ngene Endang. Ayo sampean langsung tak suwane tak sempurnakno ya. Mesakne. Mesakne ngaji wae sih itu ben ngobrol. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Bismillah. Ayo Endang itu. Ikut aku. Subhanallah. Allah.
pamis tuh balik. Nah, saiki Endang wis ngerti kabeh mau wis kebuka. Anak aja ning kene tekeni tak kon kene kok melok kene. Iya, aji pamis tuh ki tugasmu apa ki? Iki. Apa sing cek wi? Iki. Nggonmu tau ki? Iya. Lah resiki. Tak resiki tapi Apa? oh titeni. Ojo-ojo sampe golekno dukun iki. Oh, Ojo. gak ngerti kan. Sing golek dukun sapa sing dukun sapa? Oh, gak nggo nambah niki. Ker loro Ya, lah. Lah aku pernah jadi dukun. tapi kan beda Le. Betul kok. Bedanya sampean iso nyempurnakno kabeh to Le. Dari dukun gak? Ora malah Berarti dukun nek- tumpuk. Berarti dukunnya goblok sih. Resiki. Wangi ora? Sapa? Dek sapa nang? Oh, aja pas terus metu. Lha kewat nang pondokan ora wonge metu dhewe. Metu dhewe wonge iso. Nang pondokan ndi? Pondokan sampe neti dibantu mbek neti. Oh ya wis nek ngono. Nek neti terus yo ngejak. Ya wis wis. Piye? Iya ya wis wis. Neti kan ya Nek neti kan wis ke pondokan ya. pinter. Aku Oh. karine kene dikon ngewangi ben krungu. Ngoten lho. Nek tak wis resik ya. Lek berarti nang pondokan mati terus neti. Iya bareng lah aku karo Aji Pangestu. Oh ya wis. Kuwi sing ganteng. Aji Pangestu. Anita Iya. sing apik rasa sing ngesan. Hmm. Hmm. Sing apik. Hmm. Iki wis bersih kabeh ning awak. Wes Bude. Bude, wes mari Bude. Aja diseneni. Bude, budeku, budeku, budeku. Budeku, neta, neti kon rene dise. Ah, neti kon rene dise. Nanti jenenge terane pondok. Iya diteno kon rene dise aku mek melok budeku. Melok budeku. Aku njaluk bangku karo neti, njaluk bangku wong loro. Rupakno sik budine awak kakine urung sehat ya. Aja njaluk tangku sik. Mama. Nek ta rungokno lek tres. Rungokno suben ae nek budhe sikil wis mari njaluk tangku gak apa-apa kok ngobrol karo aku Ya nek. karo neti. Neti sik ning pondok. Neti. Engko rak balik dhewe neti. Neti kon rene sik. Neti kon rene sik. Wet iki. Aku mek njaluk warah njaluk uduk. Allah. Wis. Aku aneh kudungan nang kene. Aku melok budeku kowe sing kono belajar kono. Aku melok budeku kene. Aku parah belajar nganggo kudung. Nganggo ngene iki ngono kae lho, Lek. Ngono kae lho. Nganggo masker. Oke. Nganggo cadar. Kenapa? Yo, jenenge wong Islam. Ora sadarannya apa? Lah iki aneh kan tak kon mondok, aku dikon marahi, aku ben iso salat. Nanti sadaran apa Mas? Iya saiki adaran, saiki aku yo pengen tak kon ono sik tak kon belajar. Aku kon ngewangi budeku. Kon ngewangi budeku ning ngene. Tapi aku yo pengen kuwi, yo pengen nganggo klambi sing samene ngono kan. Uga samene. Sing samene ngono kan rok daster samene ngono kae. Ayo, terus baru nganggo kaya neti ngono kuwi. Matur suwun Bude, aku dikai jeneng. Bude. Iya, Nita, rungokne. Ki sing dilemakan wis resik kabeh berong. Wes. Budeku. Ki karek pemulihan. Aku mau melok kuwi tapi kuwi akhirnya anu kon rene aku dimarahi sholat aku mek melok iki sapa anake sampean Tapi Eti nak nyeluk piye nak
nyelok Eti. Mbak. Yo melok mbak aku. Mbak iki. Tante. Tante. Oh iya tante. Tanteku kayak tanteku. Mbak nih. Ini iki karo iki Mbak Nita. Lah kan ning Eti. Mbak. Kan adik Eti. Oh yo mbak nak ngono. Mbak yo. Wes diwarai ke mbakku. Eti kok Wis, Nita neti. Mbak Eti kok ojo diseneni Mbak Eti. Aku kok melok Mbak Eti ning kene. Tapi nah Mbak Eti muni njaluk aku njaluk apa yo dikeki. Tapi njaluk budhe. Iya njaluk budhe. Nita rumahno sik terus ya. Budhe nanti bantu bintang sehat bintang waras neh ben bisa nyambut gawe neh. Dadi engko nek pengen apa kan iso Kok nekok. mari kok dadi ngonten mari kan seneng anu ibu Endang seneng pengen dadi nganten ora di dadak nganten karo anu nange karo Yayut. Engko aku kok melok ndelok kuwi yo empuke melok ndelok kuwi karo kuwi melok ndelok. Aku melok ndelok kuwi. Aku kok melok budhe pokoke melok budhe karo netine kok yo elok lek sampean kok celokno neti. Aku Nek neti kayak wis nang kene ya. iya nak dadi nganten kan kok neti balik rono. Oh iya nek pondokan Iya, apa aku warai kok ben iso nyelok neti dhewe. Ben iso neti dhewe ya. Kok Mbak warai. celok iso keberanmu. Aku ora iso Nyelok diwarai. wingko paling rum. Iya Anu, kok kuat. kuat Kok warai? Warai nyelok neti. kare nyelok neti. Bude. Bude. Aku kok nyelok keto. Karo nek. Ya budhe rung iso sikile rung mari total kok. Bude. Bude. Nita. Mbak enak. Kan diseneni ae. Aku rene. Apa? Udah bilang aku diseneni jadi Kak Jawa. Karo iso. Nak nangis menang aja yo. Nangis. Mbak, embok. Diseneni ae. Kulane putih, mbak tak kon anu ae dolanan ape ae. Wong terlalu diseneni, wis nganu diseneni ayo Pak. Anita. Neti berarti engko sih berangkat nang pondokan sih belajar nek. Ben rajin ngaji nang kono kok ben iso ndongakno budhe ndang mari. Budhe. Budhe. Cacah cilik kok. Anita. Rolek terus lho. Wes. Ya turu nang kok ngesakno anu ngesak mbek Eti ora turu. Wes rasa turu ngantuk kok sik. Tangi sik. Anita. Ya saiki kan ngene aku wis matur suwun awake bodho wis resik kabeh ya. Wis enak ora sisa-sisane. Wis resik kabeh. Ya wis saiki Aku melok ning kene. awakmu nek aja nek kono cuman awak manggon pokoke nang ragane Etik ya. Aku pesen awakmu aja munggah dhewe nek ora aku sing munggahno ya. Ngesane Etik kok nek ana wong sapa sing anu. Ya. Tapi aku melok, kok nanti melok. Kok nak iki kok nakal karo Mbak Eti. Yo aku melok. Saiki aku gak nesu. Wis ngerti kok nak iki wonge
ngono nek sing kaya ndekne ketak cetok dicetakno Mbak Ati nang kono aku tak ngerti ae ben sak polahe piye ngono nang wis ngerti aku saiki wis Jawa wis diwarai mulane nang aku nesuruh ngerti Saiki wis ah. wis ngerti Ya saiki ngene Anita ya, Anita ngesakno Mbak Ati. Saya masuk ya. kono wis Sing di sing Al-Qur'an wis isine kono ora. ijek ning kono Lah kate cukup dikenti. cici kok Tak titipno pondokane ya Qur'ane. wae tetep neta aneti Oh iya. tetep neti Aku titip. Wis ya nanti berangkat nang pondok sik ya. Nanti langsung berangkat nang pondok. Dadah, assalamualaikum. Langsung Dadah. berangkat di. Salim, Sek. Salim, Sek. Dadah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Anita masuk sempurna. Nang nanti. Subhanallah. Allah. Masuk sempurna. Allah. Sempurna. Kembali ya, Tik.